Lo durung Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-alamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi ulumi wa amadana bi madati wa afadha alaina barakati fid dharaini amin. Cocok ya, Mas? Gitu. Pahit, cocok. Janpu matane ait. Enak wae. Barangnya itu cocok. Pisu iki ngene, Pak. Ojo Mas, viral engko. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi ke satu fasal waman wajabat alaihi zakatun wa qadara ala ikhrajiha lam yajuz lahu ta'khiruha. Waman lan tawi sapa wong wajabat iku wajib alaihi ngatasé man zakatun apa zakat wa qadara lan mampu sapa man ala ikhrajiha ing ngatasé ngetokne zakat. Bedone istikhraj kali ikhraj niku nek istikhraj aja angel, nek ikhraj itu gampang berarti. Dadi tak ngoyo ngetokno zakate. Ya stray enek ngoten. Lah niku tiyang sing wajib zakat terus mampu ngetokne zakat lam yajus moko ora wenang lahu kadhe man takhiruha apa nunda zakat. Nah, terus nek nunda piye? Fa in akhara moko lamun nunda sapa wong nunda zakat maksudnya. Domita moko nanggung sapa man wae. Maksudnya enggak ada tanggungan. Ya mesti. Nggih. Wala yaskutulan ora gugur apa kewajiban zakat anhu saking man litalafil mali mergo rusake harta yang akan dizakati itu. Inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i Imam Malik mergo ditunda sampai akhirnya rusak. Miturut Imam Malik kali Imam Syafi'i lah niku mboten gugur tetap wajib zakat. Masih hartanya sudah rusak. Wa qala Abu Hanifah talan ngendika sapa? Rusak berarti kelong juga. Nggih kelong termasuk wis kan berkurang berarti. Yo kelong ya. Ya rusak nih termasuk kan kelong nilainya. Wa qala ngendika ngon Kendoko. aja ngono arek. Nek buli maneh. Terane salah rawat. Mbak no, ngendika mbek dawuh iki dhuwur ndi? Wis kaya BMKG Mas ini, Pak. Lah ndi? Dhuwur ndi ta? Ngendika karo Dawuh. dawuh. Oh dawuh ya. Ya wis, waqala ngendika Abu Hanifah tasawuf Imam Abu Hanifah. Yaskutu gugur apa kewajiban zakat bitalafi sebab rusake mal. Kadang muannas, kadang mudzakkar mal iki piye karepe. Wala tasirulan ora dadi apa zakat madmunatan niku dadi tanggungan alaihi wajib ing atase man. Abu Hanifah begitu harta karena dia menunda sampai hartanya rusak. Nah, wes berarti gak wajib zakat ngono. Ya gak dadi tanggungane dhek sing kudu dibayar. Ya ndak wajib wis ngoten. Wa qala ngendika Ahmad sapa Imam Ahmad. Imkanul ada'i utawi wontene kemungkinan melaksanakan zakat. Nek teng dhuwur bahasane qadara ala ikhrajiha niku. Iku laisa ora ana apa imkan bisyartin kelawan syarat. Iku duduk syarat. La fil wujubi ora syarat ing dalam kewajiban zakat wala fid dhamani lan ora dadi syarat ing dalam kewajiban tanggungan. Wajib membayar tanggungan tanggungan zakat. Ndak dadi syarat. Fa idza talifal malu moko alikarane rusak al malu apa harta. Ba'dal hauli sak sampunipun setahun istaqarrat moko dadi tetep az-zakatu apa zakat fi dhimmati ing dalem tanggungane wong. Jadi duduk syarat imkan ada. Masih tidak memungkinkan untuk ada karena hilang hartanya atau berkurang atau diselih wong apa piye tetep dalam tanggungannya dia. Kalau sudah lewat 1 tahun. Sawaun niku padha ae amkana memungkinkan. Hutang eman al ada apa ada melaksanakan atau membayar zakat itu mungkin amla atau tidak. Pokoknya tetap jadi tanggungan nih.
Imam Ahmad. Faslun tawi iki satu fasal waman wajabat alaihi zakatun wamanan utawi sapa wae wonge wajabat iku wajib alaihi ngatasi man. Zakatun apa zakat wa matalan bongko sapa man. Yo. Yo. Man kan biasa. Nek mane iki wong mulya ya mati. Nek rodok kiai sedo. Lek Gus. Mati. Nek Gus iki mati, Mas. Padha dadi batange. Pematalan mati sapa man qabla adaiha sadurunge bayar zakat. Ukhidat moko dipun jupuk apa zakat mintir katihi saking harta tinggalane man. Indah salah satu miturut 3 ulama kecuali Abu Hanifah. 3 imam kecuali Abu Hanifah. Nek Abu Hanifah pripun waqala lan ngendika sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah taskutu dadi gugur apa kewajiban zakat bil mauti sebab mati. Wis mati kok ngono Abu Hanifah. Ono sakal Mas ya. Wis mati kan wis gak kena kewajiban. Wis gugur wis. Imam Syafi'i pancet, soalnya sik ngugemi, lah apa ya dhek urip dhek pas wajib ngono lho. Mati katut iku. Ngoten. Wa man imtana minal ikhraji lan utahe sapa wong imtana kang tercegah sapa man minal ikhraji. Imtanaan niku tercegah niku dapat berarti enggan. Minal ikhraji saking ngetokno zakat bahlan mergo pelit kecirit tempe. Ukhidat moko dipun peksa njupuk minhu saking eman az-zakatu apa zakat bil ittifaqi kelawan kemufakatane seluruh imam madzhab. Kudu dipeksa. Ya dicolong Mas sebentar. Iya bener. Dadi zakate ngono ya. Iya. Lare wong arek turu-turu langgar biyen goleki wong pelit-pelit ya. Iya. Wah, iku cukuki. Pinter arek pondok. Khawatirnya kurang, Pak. Piye kurang piye, Mas? Zakate. Ini ada Cuma nih. Oh, ngono ya. Enak ya. Hati halal ya, Mas. Halal. Warga halal jagung yo halal. Kapan jagung dadi haram? Nah, ya kuwi. Memang enak wae. Ambek iku koncone cacakne Giren. Bengi yang sawah, Mas. Mbah Denun. Anu nyun jagung. Ya le ngape oh. Oleh namanya oleh. Kayak mundur modele. Kayak mundur modele. Joko ya. Enggak tahu ngono. Masa? Tapi langsung. Langsung. Waduh. Gedang yang ngono. Bengi-bengi yang ngono gedang. Anu kaji nyun gedange. Maneman yang pun ageng nih. Ya le ngape oleh. Oleh. Enek ketok. Bakar bareng. Kok aku ning pondok ning ngono ya. Apa? Ning pondok ngono. Ngono. Oh. Wah, cocok ya. No. Duit 10.000 ya. Oh iya, nyuwun lemari. Itu cuma 10.000 lho. Mbok sirene aku karo to kowe. Ngono lah. Piye to isine mung iki? Nah, ngene ku koyoke pasale teko iki. Dadi nek wong medhit kudu dipaksa. Tapi kan mriki konteke niku pemerintah yang punya kuasa. Niku sepakat karo Imam Madzhab. Wa yu'azzaru terus tiyang niku wau sing enggan berzakat mergo kikir niku wau. Niku yu'azzaru, dipun takzir, dihukum. Wa qala ngendika Syafi'i sapa Imam Syafi'i fil qadim ing dalem kaul qadim. Luwih parah niki kaul qadim Imam Syafi'i. Yuk qadu dijupuk satru malihi apa separuh hartanya wong sing enggan zakat niku. Ma'aha ing dalem sartane zakate. Zakate dijupuk, separone dijupuk. Oh Mas, yo. Yo. Nek pengin gak ngono ya tokne zakate, ngono. Wis separuh dijupuk, Iya, bener separuh. separuh dijupuk, separuh. Jagung separuh kedok. Wah. Oke. Yo kok ngono lek. Iya, langsung ngono lha piye? Padahal wong mati kon bayar ayo. Hmm. Iki tanggungan sih. Sakne. Pendhet mawon Gusti. Heeh, pendet mawon. Ma'aha ing dalem sartane zakate yo dijupuk, separuh hartanya dijupuk. Wa qala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah yuh basu lho dipenjara sapa manim tanah aminal ikhraj niku bahlan hatta yu'addiya sampai yen tembayar sapa wong hak ing zakat wala tu khadulan boten dijupuk apa zakat min malihi saking hartanya kohron secara paksa tapi ndak dipaksa nek niki penjara ngono ae pokoke nek kon bayar tak tokne ya padha ae Mas yo apa maksude apa maksudnya ini? Penjara atau denda 500 juta. Iya maksudnya. Kalau yang dhuwur kan kohron ya. Paling Indonesia kakean korupsi gara-gara terus nih rakyatnya ora patek gelem zakat. Lah wis kiri lho Mas. Akhire sing dijumuk karo atasan dhuwur gitu. Heeh. Cocok guys. Lah piye nek dikorupsi yo rakyate gak makmur-makmur. Nyatane bencanane roto ngono masalahnya, Pak. Apa nih? Bencanane iki roto. Bencana apa?
Ya banjur bareng kan ngono gitu. Heeh. Sing kono Jawa Timur enek, Jawa Tengah enek, Jawa Barat enek, wis lengkap berarti. Heeh. Ya. Wis ngono ya. Wis ngono ae lah. Lah terakhir perwakilan no Mas. Perwakilan rakyat Mas. Nah itu sugih diwakili ngono kae. Diwakili kono kabeh rakyate pancet. Iya. PNS. PN titik. Wa man qasadal firara minaz zakati. Lan utawi sapa wong iku sedekah iku bermaksud sapa man al firara ing mlayu. Minaz zakati saking kewajiban zakat. Contone Surune Dulu gambaran lari dari kewajiban zakat iku piye bi'an wahaba kelawan yen to ngekekno sapa wong. Min malihi saking hartane wong niku wau syai'an ing suwiji-wiji au ba utawa ngedol sapa man qasodal firar niki huteng niku harta teng syai' maksudnya semua mengkono nuli istara tuku nuku maneh tapi di kemudian hari tak tuku maneh kan berarti kanggo kesepakatan berarti ingin berhelah hukum ben gak wajib zakat tak doli dhisik tapi aja dol meneh yo engko tak tukune piye to iki? Cuma mongko nuli istara nuku sapa manhu teng niku syai qoblal hauli sadurunge setahun. Nah, sakotot moko dadi gugur anhu saking eman qasodal firor az-zakatu apa zakat. Nah, iya gugur sik durung. Wa ing kana senajana ana sapa man qasodal firor man musian welek. Asian bermaksiat inda Abi Hanifah miturut Abi Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i titik. Nah Imam Malik kali Imam Ahmad langsung ngendika waqala ngendika Malikun sapa Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad la taskutu mboten gugur apa zakatu zakat senajan kaya ngenten iki. Didol sik silihne wong tetep dak gugur tetep wajib zakat. Langsung nek niki ya gugur zakat wong gak memenuhi syarat ya sanjang tapi musian asian berbuat buruk dan bermaksiat. Ngoten. Dadi maksiat gak kurang delok bokep tok. Ngoten iki ya bermaksiat. Ngono ya berbeda pendapat ya. Nek nganggo kacamata gak, Mas. Soalnya kan gak langsung. Kan mendal. Oh, padha karo bayar pajak iki ceritane. Piye? Hah? Piye bayar pajak? Atas namakan orang lain. Ya ngono kuwi. Ben ndak dadi pajak progresif. Iya. Ya kan diakali model. Wan faslun wa ta'jilu zakati jaizun qabla al-hauli wallahu a'lam bissawab. Bismillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tubi alaihim waladdallin. Amin.